Isih saka Semarang pamirsa, sakwene kurun wektu 6 wulan, kantor imigrasi kelas 1 TPI Semarang kasil nindak 27 WNA sing nglanggar keimigrasian. Sawetara kuwi kanggo minimalisir pelanggaran, pihak imigrasi kelas 1 TPI Semarang saiki gencar nglakokke sosialisasi peraturan bab keimigrasian kanggo tenaga kerja asing. Hal kuwi dinyatakake karo Kepala Kantor Imigrasi Kelas 1 TPI Semarang Filianto Akbar pas nglakoke sosialisasi peraturan keimigrasian kanggo tenaga kerja asing. Lan saka 27 WNA, 15 WNA nglakoke pelanggaran keimigrasian lan 12 WNA prajudistian penyalahgunaan izin tinggal. Kanggo ngurangi angka pelanggaran sing dilakoke WNA, Kantor Imigrasi Kelas 1 TPI Semarang gencar nglakoke sosialisasi marang tenaga kerja asing Taiwan sing ono ning Jawa Tengah lan DIY. Sawetara ning Jawa Tengah lan DIY kecatet ana 30 investor Taiwan sing nggunakake tenaga kerja asing lan kudu paham bab keimigrasian supaya angka pelanggaran iso dikurangi. Lan sosialisasi peraturan keimigrasian uga ngeki kesempatan kanggo investor asing sing memperkerjakake WNA ning Indonesia khususnya ning Jawa Tengah lan DIY supaya paham bab pelanggaran keimigrasian salah siji ning izin tinggal. Sekarang pun kita sudah di bulan ke-6 ini kita sudah menindak warga negara asing yang melakukan pelanggaran keimigrasian. Kalau untuk yang tindakan keimigrasian, kita mencapai 15 orang, dan untuk yang pro justisia, yang ke pelanggaran keimigrasian, penyalahgunaan izin tinggal, kita sudah 12 orang. Senat Puji, Kutane Dewe, Semarang.